negara jenenge negara Tawang Gantungan. Negara Tawang-Tawang. Tawang Gantungan. Tawang Gantungan Slenteng. Negara Tawang Gantungan lagi kena musibah, negarane lagi dijajah dening Ratu Siluman Garuda kang aran Siluman Garuda Kakra. Wow. Siluman Kacang Garuda. Lah kacange. Siluman Garuda Kakra. Sing menyebabkan Siluman Garuda Kakra niku menjajah negara Tawang Gantungan pripun, Kyai? Siluman Garuda Kakra ki tresna seneng kalawan anake Raja Tawang Gantungan. Rajane arane Syekh Badrun Komari, duweni anak wadon ayu arane Dewi Tawangsi. Nah iki Garuda Kakra ki seneng kalawan Dewi Tawangsi. Makerin niki Siluman Garuda Kakra kowe wujude kewan apa menungsa, Kyai? Wujude Siluman Garuda Kakra. Manu Garuda tapi dadi siluman dedege kaya menungsa. Oh, tapi berarti dasare kowe kewan. Dasare kewan. Dih. Bisane kewan nganti seneng maring menungsa ya. Ya wong arane bae kewan ya, orang duweni adab, orang duweni moral. Makane angger menungsa kue orang duweni adab, orang duwe moral dipadakaken karo kewan. Engko tak jelasna wis pas goro-goro ya. Ya. Mula saiki tulungana kerajaan Tawang Gantungan lupit. Putrine Putri Tawangsi saiki dilebokaken ning jero beduk. Beduke didokon ning alas Pring Gading Ancala, alase Awang Uwung, alase kerajaan Awang Uwung. Awang Uwung kuwi kerajaane raja raksasa Siluman Garuda Kakra. Oh dados putrinipun diumpetaken aning jerone beduk, Yai. Iya. Lah niki Syekh Badrun Komarine pripun, Yai? Syekh Badrun Komarine diumpetaken aning jerone sumur. Bakal dibebasaken angger Syekh Badrun Komari ngrestoni Garuda Kakra kalawan Dewi Tawangsi. Sliramu dadi santri kudu bisa manfaat nggo menungsa liyane. Mergane menungsa paling mulia kuwe menungsa sing bisa budidaya manfaat kanggo menungsa liyane, kanggo makhluk liyane. Tegese sliramu ngamalaken khairunas anfa'uhum linnas. Budala saiki maring alas Pring Gading Ancala tulungana Raja Syekh Badrun Komali kalawan Putri Tawangsih lupit nggih. Sedika ngestuaken dawuh Kyai budala saiki. Assalamualaikum Kyai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengak Allah mangap idune manis, Kyai. Alhamdulillah. Mangkata menanga tumuju marang Pring Gading Ancala. Selenteng kakangmu direwangi. Wedang. Nyong dongane Kyai. Wis. Lah wingi kan wis tak wein wis tak wein ajian lembu sekilan ngono ora dinggo. Wes
sakti nemen kowe. Pimen? Lembu sekilan kowe. Lembu sekilan. Iya. Lembu sekilan tak kowe ajian nggo para pejuang ketika ngadepi penjajah. Ya hebat berarti ya. Ya ora. Bisa. Khasiate lembu sekilan kowe mbiyen Iya. ketika landa nembak para pejuang, duer. Pelurune kan meluncur. Iya. Ngertine landa kowe kena para pejuang ternyata kurang Sekilan. sekilan. Oh, Ngebom, duer. Ngertine landane kena padahal kurang Sekilan. sekilan. Nyong repot to. Repot pimen. Lah ngger kelon garo bojo, Hah? ngertine wis kena jebule kurang Sekilan. sekilan. Durung metu wis mlebu. Balik. Ki ana ilmu anyar ajian anyar. Nah, Wis ki sangar ki. Ini liku. Kiai Pinunjul mesti mandi ki. Ubo rampene nopo yai? Sing pertama sliramu golek tanah. Golek tanah kelapa ijo ngunduhe malam jemuah kliwon. Wah. Angel kowe, Dang, angel kowe. Kelapa iyo, Klepo ijo. kelapa iyo. Mundute Malam Jumat. Jumat Kliwon. Kliwon. Sangar ki. Mun jukute be Jumat jemuah kliwon ya. Lajeng pripun Yai? Banjur kelapane dikoceti, kelapane dipancrasi, tepese digawekaken sapu, disumbangaken maring masjid, khusus masjid sing tiange ganjil. Wah. Aja sampai disumbangaken maring masjid sing tiange genep. Ih, kayong syarate akeh be kayane berarti Mandi ke. mandi nemen nggih. Nggih, sendika ngestawaken dawuh Yai. Terus Yai. Kelapane banyune dinung, daginge dinung. Sing paling penting ning batoke nggih, Slenteng. Waduh, nggih pusakane ning batoke nggih. Nggih, pripun Yai? Batoke dibelah dadi loro. Banjur sliramu golet panggonan sing aja sepi. Kudu rame tapi sliramu kudu nglakoni semedi. Sepi ing rame. Panggonan rame. Sepi ing rame. Berarti panggonan rame tapi awake nyong kudu nyepi. Wah, Angel iki. angel iki. Ki makrifat ki. Dhuwur iki. Ora kelase sorengat. Sorengat siapa? Sorengat ta dindung sore bengine jengat to. Terus pripun Yai? Bar kowe kon jangkong ning tengah-tengah panggonan sing rame kuwe contone ning pasar. Jagong dodok bar kowe batoke dicekel tangan tengen aja sampai dicekel tangan kiwa. Oh, kados niki Yai. Tapane kados niki. Iya. Ngaten Yai, ngaten. Iya. Aja sampai wani-wanine tangan kiwamu ngemek batok kiye. Slendang. Nggih. Kayong medeni nemen ya. Pantangane kayong medeni nemen. Nutul be mboten angsal. Ora oleh. Gawat ki. Nggih Yai. Terus anak klimahe. Oh, ana rapalane. Klimahe napa Yai? Ditulisaken. Mboten pun kula hafal kula. Lo apal? Klimahe dirongo kena, ditiro kena Slendang. Nggih. Mas. Mbak. Oh maksudnya Mas Mimbakdi. Oli emas bakdane tirakat kiye maksudnya. Mas. Mbak. Ini kaya wedhus. Baleni. Mas. Mbak. Paring Mas. Paring Mbak. Paring Mas. Paring. Ke maksudnya nyong kon ngemis.
Kiai ini orang ngomong kayak kowe. Deh. Sudi ora sampean kowe ora sang ngongkon nyong ngemis, Kiai. Kowe lawat. Wong bendinane ya nyong ngemis. Wes lah ora sangone apa-apa sing penting pangestunipun Kiai. Ya, sing hati-hati sendang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Guri monggo majeng mawon bapak-bapak ibu-ibu sing nonton niki teng ajeng kosong dilegahi mawon. Wisan jok alas spring gadingan cala Kang Lubit. Iya.
Anak beduk, Kang. Iya, Tang. Nyamuknya akan nemen siang ini ya. Nyamuk. Dirongok nasi temenanan gue suara apa kok? Oh, suara-suara kebo kan. Suara kebo kayak gue goblok. Kupingnya dirongok nasi temenanan, Den. Tolong. Oh, ana wong dodol lontong. Kan. Kupingnya. Kupingnya si bener ah. Tolong ya aku. Oh, tulung lagi kecokot asu. Suarane wong wadon jaluk tulung goleti ning ngendi teng. Tolong. Aja-aja Samila. Lagi jempes. Orang mungkin Samila, orang mungkin suaranya kayak gitu, orang beda-beda. Tolong ya aku. Hah? Loh. Suarane ning jero beduduk, Kang. Beduk. Beduk. Ya Allah. Tolong ya aku. Aduh. Aduh. Ih kenaken. Aduh kenaken. Aduh. Aduh. Allahu Akbar Allah. Jero beduk ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suaranya kayak widodari. Ya Allah. Pangapunten jenengan leres Dewi Tawangsi. Nggih, kula Dewi Tawangsi. Iman. Ah, Biasa bae lah. Iya maksudnya ben mendramatisir. drama ge. Jenengan leres putrine si Badrun Komari nggih. Nggih. Sing diumpataken ning beduk karo siluman Garuda Kakra. Nggih. Ya Allah melasi nemen. Jenengan teng mriki sampun pinten dinten Putri? Pun seminggu. Ya Allah seminggu Kang. Maem boten Putri. Boten. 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 Ngising sih. Secuil. Oh kami cirit. Wong ayu dian taine cilik dian ya. Isin sih ya. Loken. Angger Purwati to brol. Apa? Teplak. Purwati ta angger ngising ta lagi mlaku be. Ngono. Plek tiba-tiba. Boten ngising, boten dahar. Pipis sih pipis. Pipis iya. Pantesan ke lawa-lawa giye iya nampan uyuwen yang ngisor giye. Cipak kopel. Ya Allah. Cepet tolong ya aku. Pripun sih? Aku wis pengen metu. Pengen metu ya digoyang oyo. Sing luget. Metu dewek. Nggih, kula niki sing badhe nulungi jenengan, Putri. Kawan uang. Pimen, Kawan uang. kula kunyuk, Putri. Sia-sia temen men ditulungi kok. Kira terima kunyuk. Putri, Salam. ning jero gatel apa ora?
kena runtukan beduk. Apa? Gatel kena runtukan beduk. Naruntungan beduk. Si diruntung. Kan kayune runtuh. Kayune runtuh. Kan bahasane ala alem. Rontok. Ya maaf, oh. Yang putri ini radan kentir kayaknya. Panjaluk tulung apa panjaluk maaf? Tolong disitwis. No tulung dicet wis iya ya. Minta maaf dong wis ditulungi. Ya wis. Wis yang lebih kayak tugas sampean kayak nulungi putrine. Ngaturaken sungkem pangabekti kula putri. Nggih, Kakang. Nggih, kula namine Lupit ingkang wau nulungi panjenengan putri. Oh, Kang Lupit. Nggih. Lan iku teng wingkinge jenengan sinten? Sing kaya codot. Cangkeme ala nemen kaya kowe ya. Tapi cirit be. Iya bener. Tepangaken nami kula Jeffrey Nicole. Wudan. Sampok. Jeffrey Nicole. Nicolo. Oh. Nicolo. Sing Niko sih. Niko. Niko pundi? Niko pundi? Nicolo. Nikolo. Niki namine Slenteng. Oh, Mas Lenteng. Nggih, kembarane Jeffrey Nicole. Nggih niki jenengan saniki sampun kula tulungi putri. Matur nuwun nggih Kang Lupit. Sami-sami sayang. Utuk kowen. Utuk kowen si utuk-utuk. Matur nuwun Kang Lupit. Nggih sami-sami putri. Tapi aku wis janji. Loh. Panjenengan pun janji nopo? Aku wis janji, angger sing nulungi aku wadon, pantak dadi kena sedulure aku. Oh, anggar sing tulungi wadon pan dadekaken asu dulur. Sedulur. Tapi angger sing nulungi aku lanang, pantak dadi kena bojone aku. Oh, nggih. Kula dongaaken mugi-mugi wonten sing nulungi panjenengan sing bagus, sing gagah, sing pinunjul Gusti Putri. Loh, kan sing nulungi aku Kang Lupit. Jadi,
Yang akan jadi suami aku adalah Kang Lupit. Weh. Drong kena. Ki panganti esuk kaget-kagetan tok apa men? Pripun Putri, pripun? Kula terus dereng mudeng Putri. Kang Lupit bakal dadi bojone aku. Sebabe Kan sing nulungi aku Kang Lupit. kewis janji. Hah? Berarti pripun Putri? Berarti Kang Lupit sing bakal dadi bojone aku. No. Yes, Kang Lupit. No. Yes. No. Yes, no. Yes no kok ngecrot dewek kowe. Boten mungkin wong ala kaya kula, wong bodol kaya kula, wong basa kaya kula, wong melarat kaya kula dadi bojone jenengan Putri. Kula boten pantes Putri. Jenengan niku wanudya ingkang sulistyaning warni. Widon. Kula niku kaya wedhus gembel kaya kiye wujude Putri. Ya bener. Mboten kula niku mboten pantes Putri, mboten pantes Putri. Nyong bae wis. Pamaning raimu jejak to Le. Kang Lupit, Dalem Putri. bagiku casing tidak masalah. Keren modang. Ngising tidak masalah. Casing, Kang. Apa cirit? Kang Lupit, Dalem Putri. aku jatuh cinta padamu pada pandangan pertama. Pripun Putri? Aku mencintaimu, Kakang. Peluklah aku. Betapa hatiku. Aku juga mencintaimu Putri. Aku mencintaimu, Kakang. I love you too my baby. I love you sekebun, Kang Lupit. I love you sekolah pancinge Pak Teguh. I love you sekandang sapi. I love you sekandang celeng Putri. Stop astagfirullahaladzim. Merat minggir Mas Lenteng apa? minggir hop minggirin minggir astagfirullahaladzim. Minggir harus dipisah karena apa? Widon. Kenapa dipisah? Kan Mas Lenteng ganggu aja sih. Widon. Sampai wis gatel apa pimen sih? Suwe ning beduk ya kadang kayak gini. Mohon maaf. Maaf. Yang namanya Lupit dengan Putri Tawangsi itu baru pertama kali bertemu. Paham? Aturan agama, paham? Apa? Sing arane menungsa ku sing bedakaken karo kewan kuwi mergane menungsa duwe agama. Kecuali sampean babon, sampean jago. Ayam. Angger ayam jago karo babon ora sak ijab kabul garit celingkrik ujek-ujek aja wis. Tapi sampean kuwi menungsa duweni agama, kalau pengin berpelukan harus ijab kawul dulu. Kabul. Paham? Harus sah secara agama. Itu aturannya yang membedakan manusia dengan hewan. Baru pertama kali bertemu masa pelukan kayak gini.
Tapi aku mencintai Kang Lupit. Iya, kayak wong anggar kalah karo janji kayak kiye ya. Angel. Boleh kamu itu mencintai Lupit, tapi cinta itu harus diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui ijab kabul. Dengan wali dan saksi yang jelas. Baru pertama kali masa meluk kayak gini, aduh. Bahaya itu. Aduh, itu bahaya. Gak boleh peluk ya. Ndak boleh. Minimal gandeng tangan seperti ini. Nah, gandeng itu pun harus dialasi dengan kain supaya kulit tidak menempel dengan kulit. Baru pertama kali ketemu kayak gini meluk. Aduh. Berarti gak boleh. Tidak boleh karena dikhawatirkan akan berkembang. Berkembang gimana? Pertama meluk seperti ini. Angger meluk wis kepenak, mesti remet-remet bokong kayak gitu remet ya. Baru gue ngeremet-remet susu kayak gitu ya. Wis enak sih ya. Remet-remet susu diewel-ewel kayak gitu, dikunyer-kunyer kayak analog kayak gitu. Baru gue angger wis anak semakin berkembang lagi mencium seperti ini. Itu tidak boleh. Haram dalam agama. Nanti lama-lama berkembang, lama-lama kayak gini Putri. Gini. Itu tidak boleh. Itu tidak boleh. Kok Mas Lenteng melakukannya tadi? Loh itu contoh. Kalau contoh boleh. Boleh nih contohnya seperti ini. Itu seperti itu. Kunyuk raimu. Bangset nyong durung rasan raimu wis wareg kunyuk. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Sing adem atine, jatugalan. Bila hati kian bersih, berpikir pun jadi jernih. Akhlak menawan hati, ciri muslim sejati. Tapi bila hati busuk, pikiran jahat merasuk, akhlak kian terpuruk, si Lupit kayak kunyuk. Wis wareg, wis wareg, wis wareg, wis wareg. Raimu durung, wis wareg, wis wareg, wis wareg. Susune gede nemen. Yakin. Ki putrine orang nganggo cawet kan. Asem. Nggih Gusti Putri. Kula purun dadi bojone jenengan tapi kedah ijab kabul riyin. Niki kudu wonten wali sing sah nalikane kula kali panjenengan ijab kabul. Kula badhe tanglet Kanjeng Rama, ramane panjenengan Sebadrun Komari wonten pundi Putri? Rama teng sumur Kang Lupit. Sumur endi Putri? Alas Pringgadingan Cala. Ning endi sumure? Kerajaan Awanguwung Kang Lupit. Nggih, saniki tak tulungi Sebadrun Komari. Alhamdulillah,
Tawangsi anakku Tawangsi, ya Allah. Kon wis ana sing nulungi no kayu. Enggih Rama. Ya Allah, alhamdulillah anakku Tawangsi. Papa ya kayane ki wis ana sing nulungi bener. Enggih Rama. Sing nulungi bapak kalawan sing nulungi sliramu pada apa sejen wonge. Enggih. Pada apa sejen kangge. Sami Rama. Oh iya iya iya. Sing nulungi kon lanang apa wadon kayu? Sing nulungi Tawangsi lanang Rama. Wah, sing nulungi lanang. Nggih. Sliramu eling karo janjimu pimen Tawangsi? Angger sing nulungi Tawangsi wadon. Ya. Pantak dadi kena sedulure Tawangsi. Ya bener. Angger sing nulungi lanang pimen kayu? Angger sing nulungi Tawangsi lanang, pantak dadi kena bojone Tawangsi Rama. Ki berarti sing nulungi wong lanang. Enggih. Ki berarti sing nulungi Kanjeng Rama, calon mantune Kanjeng Rama bener. Leres Rama. Alhamdulillah. Bocahe bagus apa ora Tawangsi? Bagus banget. Alhamdulillah temenan. Mirip Pak Bahlil. Oh iya, Bahlil sing kae ya, sing duwe perusahaan ya. Nggih. Iya wis karepe kowen Tawangsi. Kon temenan wis tresna karo bocahe. Tresna sanget Rama. Arane sapa? Arane Raden Mas Lupit. Oh, Raden ya. Nggih. Sane arane Lupit. Unik Rama. Unik waduke. Raden lho. Beda dari yang lain. Oh iya iya, kon temenan wis tresna karo sing arane Raden Mas Lupit kiye. Tresnanya sudah mendarah daging Rama. Oh iya iya, ki berarti ton pan dadi bojone ya. Enggih. Ki calon mantune bapak bener. Enggih Rama. Saiki bocahe ning endi? Niku teng wingkinge jenengan. Ning burine bapak, Enggih. ning burine Kanjeng Rama. Enggih Rama. Ya Allah, Dik. Rama pangdeleng calon mantuku jarane sing bagus. Raden Mas Lupit bocahe ning endi no? Teng wingkinge jenengan Rama. Ya Allah, calon mantu. Masya Allah. Dan ngaya kae dang. Gila dong. Lah iya nembeng linguk baru genderuwo. Ganteng kan Rama. Astagfirullahaladzim. Tawangsi, Dalem. kon ora picek kok ya. Boten. Pripun Rama? Raine ambrol. Tawangsi. Rama jangan lihat casing. Oh iya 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 iya. Ya wis. Kowen anake raja kudu ngugemi janjimu Tawangsi. Paham? Nggih Rama. Rama ora peduli wonge kaya apa sing penting atine tulus, atine jujur. Paham? Nggih Rama matur suwun. Wis saiki jab kabul ya. Nggih. Astagfirullahaladzim. Kayak ora tega. Ditutupi mawon Rama. Bayang nabae ndeleng wedhus ya. Ono aja kaya kowe nemen ya kena udang. Ki si Badrun Komari asine pamutah ndeleng sampean. Sliramu sing arane Lupit sing wis nulungi aku kalawan anakku Tawangsi bener. Nggih sinuwun ngaturaken sungkem bekti kula konjuk panjenengan sinuwun. Maju mene Lupit. Sliramu bakal tak ijab kabulaken kalawan anakku Dewi Tawangsih tangan tengenmu mrene.
Sidam bojo. Sineng mburi sing raine kaya blek icot sapa. Selendang sinuwun, kon dadi saksi ya. Beres. Tak nikahaken anakku Tawangsih bin Badrun Komari dengan mas kawin apa? Mas kawinnya apa? Banyu putih saleg. Dengan mas kawin banyu putih dibayar tunai. Jawab. Mula Lupit nampi nikahe Dewi Tawangsih bin Badrun Komari nganggo banyu putih segelas. Banyu putih endi tang? Lagi jam kobul raimu. Sah. Bagaimana saksi? Tidak sah. Remu aja ngangel-ngangeli nyong selendang. Lah remu jam kobul goyonan goblok. Sakral ki. Ijab kabul kuwi dong bisa sepisan seumure urip. Saklar ki. Serakal. Serakal. Bangan pisan. Balene. Sebenar ijab kabule. Tak nikahaken anakku Tawangsih bin Badrun Komari dengan mas kawin segelas air putih dibayar tunai. Kula bagaimana saksi? Tidak sah. Saya terima nikahnya Dewi Tawangsih bin Badrun Komari dengan segelas air putih dibayar tunai. Kayak gitu baru sah. Goblok. Mau li turuk enak ya kayak gini. Bojo. Kula tampi nikahipun kula kalian Dewi Tawangsih bin Badrun Komari dengan mas kawin segelas air putih dibayar tunai. Bagaimana saksi? Sah. Alhamdulillah. Kanjeng Rama anakku Lupit. Ramamu ora njaluk kudangan apa-apa Lupit, nanging siji Sri Rama wis dadi bojone Tawangsih, jaganen ketentramane kerajaan Tawang Gantungan. Kudangane Rama mung siji, andhekaken angkara murkane siluman Garuda Kakra budal saiki maring kerajaan Awang Uwung pateni. Gawa mrene endase siluman Garuda Kakra sanggup apa ora sliramu Lupit? Saguh Kanjeng Rama. Bagus. Budal saiki kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Sing ati-ati Lupit, suket godhong ngrewangi Gusti kang akarya jagat ngridhoi. Sing ati-ati Kulub. Assalamualaikum Kanjeng Rama. Waalaikumsalam anakku Lupit. Aku pergi dulu sayang. Jangan lupakan aku. Apabila kau tidak melihatku ketika
Aku tidak ada. Simpan fotoku di dalam kamarmu dengan baik. Buat apa? Metin-metini curut. Nanti tunggu cintaku padamu, Tawangsi. Nanti ketika berperang Lupit akan kupateni, Tawangsi. Jangan. Andrea Batur. Intermezzo dulu, goro-goro. Pasukane wis pada kumpul, Selendang dalam direwangi sing temenanan. Selendang beres, Bos. Musuh Batir. Wah. Mih eleme nek mih inomu mak inomu mak meh inomu mak. Balane urip kayane iki ya. Dulure kowe. Nyil meh nyil meh malak nyuk nyak nyil. Apa dong? Pimen. Nyil melak nyuk meh melak mak nyuk mak ilmu banyak nyil. Nyong ora paham, Om. Coba ditulis Len, tulis Len. Nyil nih noy. Kicil suwing. Meh. Oh, ini bahasa Inggris. Wush. Apa, Pit? What is your name? Weda. Takon aran. Nyi. Hah? My name is Lupit. Met. Hah? Lupit pepet.
ini. Bimen. Ini. Ngomong apa dong ini? Tulis. Ini. Nih. Dicublak kena. Oh. Bojone wis duwe pirang? Setunggal, Mas. Oh. Ini. Sampean kerjane apa? Astagfirullah. Apa? Saru nemen ya aku lu. Saru nemen. Tulis. Oh, grembok. Oh, dodol bebek. Kurungane beda ya. Bebeknya sing apa? Bebeknya jenis apa? Nyoy. Astagfirullah. Nyoy. Apa mecodol? Mecodol. Nyoy. Jeblak dewek. Oh, bebeknya trondol. Sing lakawulune. Regane pira? Yang nyiu. Yang nyiu. 50.000 free es teh. Murah ya. Nyulik meh hilek leleh hilek nyuk. Men. Nyuk hilek nyuk. Meh. Oh, Apa? gelut you. Cowolum. Hilek nyuk. Tulis. Nah. Tulisannya WK. Oh, guyu. Awas, selonong. Iya. Wih, nyepong. Hah? Telepong, nyepong. Ngepong. Hop, bayap. Sap, ngup. Bayap. Bayap. Meh. Meh. Apa sih? Tulis. Meh. Lara aku nulis. Meh. Oh, Apa? aduh. Meh aduh jebule. Hop. Sap selonong tep. Iya. Sep. Sikut bit. Pimen. Nyiut. Oh. Lakon ikut. Meh. Aduh. Meh. Aduh. Meh. Wis ah. Sep selonong. Iya. Geblokakan wit-witan. Iya. Jejak belakangane. Ngik. Melek nek nyunuk mak nyunuk mak tulis oh gambar bundere loro sing dawa-dawa.
Apa kue? Oh. Bunder loro. Ana sing dawa-dawa. Oh, mruwul ya. Wis. Oh. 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 No. Ini nyuk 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 ini no mak nyuk ta. Ini nyuk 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 ya nyuk ta. Nyuk nyuk ya nyuk ta. Nyuk ta nyuk ta. Nyuk manya. Nyuk. Ya Allah, bunder loro pecah. Endoge pecah bater ya Allah melas temen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kang, apa? Gelut you. Ya. Kang, apa? Gelut you. Ya. Tapi gelute alon-alon ya, Kang. Pimen? Gelute alon-alon. Alon. Si, gelute ning alon-alon. Alon-alon. Slow motion. Slow motion. Bisa gelut ya banter oh. Aja Lara. Lara ya aja gelut oh. Yang wis dibayar kon gelut. Kang, Apa? gelut you. Ya. Kang, Apa? ngodisit. Pimen? Gelute alon-alon bae ya. Ya, janjian anggar pangantem ngomong. Gobloke nemen. Gelut ngomong compong. Gelute nebak kok. Kewan. Dudu tebak-tebakan kewan. Maksudnya tebakane sing pangantem dindisit. Oh kayak gue ya. Kon sakti ora Kang. Sakti. Buktine Oh nyong iki dikeroyok wong 20 ora mundur. hebat nemen. Dudu moni hebat murine nyong sumur. Iya ya. Ayo, Kang. Apa? Gelut you. Ya. Siap-siap oh. Ya. Sawang-sawangan di situ pin kayak gelut temenanan. Ya. Dana meyek-meyekan apa ya? Pengen ya. Siap Kang. Ya. Kang. Apa? Gelut you. Ya. Ana musuh halus meneh iki ya. Hop. Ya, izine oh. Izine maning. Bisa gelut kayak kowe sih. Ya rene pinalon-alon. Wes, Kang. apa? Gelut you. Ya. Hop. Tap up up. Wih. Edan di Bambitsu. Edan. Sup. Wih. Sampean ngantem oh. Nyong gentenan ngantem. Ya kayak kue. Tiba bareng. Gelut model apa kayak gue? Kang. Apa? Gelut you. Ya. Sap. Up. Up. Enak nemen jogetan apa?
Aduh. Kang Slenteng, Apa? kan sampean gede jebule ya. Ana sing ganjel mau. Aduh. Kang, Apa? gelut yuk. Ya, kentang yo. Ya. Hop. Aja diancul-ancul ya, Kang. Napa sih? Keri. Wih. Sep. Aduh. Lah kan gelut enak men kaya kiye. Wis sarunge nyong telis, Kang. Aduh. Burung. Aja diancul-ancul, Kang. Napa sih? Keri. Burung. Ihihi. Jebule cilik. Nggak jadi temen. Maning enak men, Kang. Maning enak men di homo jebule. Bimen. Lah kayaknya kesenangan kok. Kayak cuman takon bisane ana wong lanang homo len. Sebabnya apa? Ya sing kanane kok. Dudu mori sing kanane, angger sing kanane wong homo ora gelem dilurusaken syariate Gusti Allah. Bisane ana homo, mergane wong wadon angger neng omah galak nemen karo lanange. Lanange pang metu, pamitan karo bojone, "Mak, nyong tak metu dhisit ya." Bojone ngomong, "Awas lho, Pak, aja dolanan wadon." Akhire bapane dolanan lanang. Gue asal-usule homo. Itu anak ondole kan metu kaya gitu. Ki gadah kok malah dudu liyane. Bentuknya kayak gue loh. Lah kan manuk endoke telu kaya ki. Edan. Wong perang kan gawane cilok sampeyan. Badak. Gadah dudu cilok. Apa? Gadah. Gadah ta Idul Fitri yo. Kayak badak. Bodoh. Badak ta hewan bercula satu. Badak. Badak. Badak kuwe sing dienggo bayi baradus. Kue bedak. Bedak. Bedak tak kelakuane nyong. Iya bener. Tul. Bala kena senjatane nyong yen ora kon tak kokop gedhimu mati kon slendang ajarkan cangkem. Wah. Pecas ndahe. Pecah ndase. Bisa nanti melimpet kayak gini ya.
Uteke isine krupuk tok no. Oh, gimana sih kowe? Ki gambarane menungsa ngger ora gelem belajar ilmu agama ibarat menungsa sing uteke kaya krupuk tok. Angger kena masalah gampang mlempem. Angger ora pereg karo Gusti Allah. Yo, ditunggale. Mutake nemen. Kakek dudu. Seger. Ki Indomine sarimi soto koya. Apa kowe, Dang? Hah? Ayah apa? Saos. Oh. Kental nemen apa kowe? Mayones. Oh. Wadyabala pringgadingan cala mati kabeh ora nganggo kesuwen lupit honcat nyawamu tak seblak aji panglebur nyawa mandi-mandine ajine wong angkara murka luwih aji wong sing ngalah berkahe para kiai para salafus saleh berkahe Kiai Abdullah Ma'ruf idune mau ya Batir
Mantuku lupit sliramu wis bisa mungkasi angkara murkane Garuda Kakrager. Bagus. Bagus. Sinuwun Badron Komari Kang Jahat. Sing arane jejodohan kowe ora mungkin ana, ora mungkin laka alang rintange. Jejodohan sing paling apik sapa-sapa lanang wadon sing bisa melintasi halang rintang tersebut. Sebab pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Alhamdulillah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo sarang-sarang donga rencang-rencang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadratin nabiyina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama latafta fi adomatika dundalu tafai wa alauta bi adomatika alal udamai wa alim tama tahta ardika ka ilmika bima faku arshika wa kanat wasawisu sudurika la alaniyati indaka wa alaniyatul qolika syrifi ilmika wa qadha kullu syai'in li adomatika wa khada'a kullu dhi sultani li sultanika wa sara amru dunya wal akhirati kulluhu biyadika ja'ali min kulli hamin asbahtu wa amsaitu fihi faraja wa mahrajan. Allahumma inna afwaka an dhunubi wa tajawuzaka an khotiati wa satraka ala qabhi amali atma'ani an as'alaka ma la astaujibuhu mimma qasortu fihi ad'uka amina was'aluka musta'nisa wa innakal muhsinu ilayya wa anal musiu ila nafsi fi ma baini wa bainaka tatawaddadu ilayya bi ni'matika wa tabaghadu ilaika bil ma'asi walakini thiqatu bika hamalatni alal jarati alaika fajud bi fadlika wa ihsanika alayya innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah Gusti kang murbeng dumadi paringaken penganten kekalih Mbak Novia Nurul Hanifah ugi Mas Zaklul Fasya pinaringan keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah diparingi berkah dunia kalawan akhirate. Mugi-mugi pinaringan putra ingkang soleh solehah kagem Bapak Teguh sakeluargi mugi-mugi pinaringan selamat bungah berkah mulia dunia kalawan akhirate. Allahumma Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul bisyiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya robbal alamin. Matur suwun kagem Sohibul Hajat Bapak Teguh Pujianto sakeluargi ugi sedaya panitia dan seluruh masyarakat desa Banjar Anyar. Pangapunten ingkang kathah menawi wonten kalepatan saking kula sak rombongan sing sae dipendet sing boten sae ditinggal nggih. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Allahumma sampai bertemu di lain kesempatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang sigotaka, ambuka lawang swarga. Shollu ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala
Sallu ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi